Lu 5.600.000 tak wahi 1 loro 3 4 tak wahi patang barang iki cuma harga 5.600.000 ya Mas. Bahannya full kayu jati kabeh iki. 3 pintu. Milih bebas, misalnya milih sing iki ora apa-apa. oh iso milih. Iso ra utawa sing kocone dolos oke. Oh jajal sepingan jerone. Jati tenan apa ora? Engko kayu lam toro. Nek jati rasa mobil ya, enggak usah bayar lho. Oh iya jati tenan bae. Sap-sapan gantungan kene sap-sapan nih. Siap. Iki sing model laci. Iki sing model laci iki. Oh iso milih kok. Oh, oke pilihane. Enaknya iki meja TV. Oh meja TV iki keloro. Laci papat iki. Bahannya kayak jadi full. Ya. Iki ukurannya 1,50 m, tingginya 75 iki. Enaknya iki meja rias. Iki meja rias. Iya, wis komplit kursi. Enak lacine nek lama cilik iki. Engko Oh. yo enak kocone cuma kudu dipasang iki kocone. Model liya eneng yo ya, model liya. Akeh pilihane. Oh, pilihane akeh? Sing kacane bulat pun kan ya enak kok. Oh iya siap. Olehnya iki lemari jati 2 pintu. Iya full jati iki. Oh full jati. Nek ada jati gak usah dibayar kok. Oh pintu loro iso milih ya. Oke pilihane piring biru. Oh ya iki barang. Yo oleh, sing ini iki oleh tanpa kaca iki gak apa-apa. Oh siap. Bebas pilih pokoke 5.600.000 sawahe patang barang. Wis gratis ongkire ning area Jawa Timur Jawa Tengah Mas ngono. Lah Cara order cara dere piye kok? neng kolom mencaran jenenge Barokah Punitun Madiun langsung lewat WA tak ACC tak proses. Oh siap. Lah iki pembayarannya piye kok? Bari nek wis nang omah cek wedi to, dicek lagi bayar. Oh siap.